gatekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji gatekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin senenge ngaji gatekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji gatekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tansah dadi garane insani wong mukmin seneng ngaji sing keri cokot boyo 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 ngerteno sira kabeh dalane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi deret tuntunane nabi ana sira kabeh sira kabeh para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi deret tuntunane nabi ngaji dalan nuwun marang ridho Gusti wong mukmin seneng ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo